Omah paket komplit, lokasi nih strategis rek yo. Paket komplit iki wis free pager karo kanopine rek yo. Wis sampean karek manggon itu. Iki lokasi ini strategis cedek karo pasar Hulaan, cedek karo pasar Menganti, cuwidek karo rumah sakit SK Husada. Pokoknya intine cuwidek karo fasilitas umum liyane yo. Wis aja lah omah rek yo. Pagre wis anti maling, dukur ngene iki rek yo. Yo. Wis maling gak ngarai iso mlebu nang omah iki. Wis, engko pagre free kira ya teko aku. Nah, lek masalah karpot, mod mobil koyo Brio ngene iku rek ya. Wis semut rek ya, koyo Merio, koyo Avanza sik mod lah. Fase tampak depan wis koyo ngene, perpaduan batu alam karo cendelo ngene iki wis ana lampu hias nang kene rek ya. Terus nang kene iki iso dialih fungsino kena ruang tamu outdoor rek yo. Cara ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Ben kekayaanmu gak diintip tanggane. Dadi enak maneh sampean lek duwe tamu iso ngintip teko loster iki rek yo. Nah, lek Bang Titil ngono wis karepmu rek yo, mbok buka yo wis, gak mbok buka yo wis ngono rek yo. Lah, kusene wis full almini anti rayap, pintune jati rek yo, kandel yo. Wis. Nah, terus iki ruang keluarga rek yo. Wis ruang keluarga orang tuamu. Loh, wis langsung terhubung karo dapur, plafon nih, drone wapi rek yo, wis drop ceiling, lho lampu hiasnya kayak baling-balingane pesawat ngono iku rek yo. Nah, terus nang kono iku ono loster, dadi omah iki pencahayaane api, kamar ono loro. Saiki langsung nang kamar pertama rek yo. Lah, kamare lumayan gede rek yo, kena gawe musyawarah nek bengi karo bojone sampean yo, kewedi. Karek kono cendelo isik rek yo, wis. Nah, cendelo tok maksudnya apa? Iki kamar kedua rek yo. Kamar kedua wis hampir podo lah karo kamar pertama yo wis aturan dhewe mbok gawe apa ya. Nah, dapure mau mewah rek yo wis ono mini bare tingkat ngene iki eling Gestayu ngene iki rek yo. Nah, kene iki lek mari masak kene mentahane dagek kene wastafel kene nggone kompore rek yo. Nah, saiki langsung ning kene cak. Lah iki kamar mandine rek yo. Lho, kamar mandine gede kene gatus wong 35 yo. Kloset nggih kloset duduk wis tak keramik rek yo ono krane. Nah, terus nang kene iki ono area home service rek yo. Cara ngono sampeyan nek diumbah-umbah wis langsung umbah-umbah nang kene. Nah, kono wis tak kei fiber rek yo. Panas-panasan udan gak ngarep udanan yo. Iki wis tak kei colokan kene gendek apa mesin cuci. Kene wis tak kei kran kok rek yo. Wis ngono rek yo. Oh iya, misalnya sampean duwe tanah rek yo, pengen bangun omah modele koyo ngene, wis pokoknya murah-murahan tok rek yo karo Revive Property. Misalnya sampean duwe tanah di ukuran 5 kali 12 iki jasa bangune mulai 100 jutaan rek yo, omah model ngene. Iso request rek yo. Desainnya iso request wis terserah sampean. Wis ngono yo, lek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Oh iya, ukurane rek lali. Omah iki rek yo ukurane 5 kali 12 regon. Hah? Oh iya. Omah iki rek sorry rek. Omah iki ukurane 5 kali 10 regone murah pol cuma 210 juta masih bisa nego. Sampeyan minat langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.